beda malah mukulaan. Ya kulakane beda iki wong tani ndak. Nek wong tani 2000 iki ndak. Ijek masuk kae tapi. Ya iki nek wong seneng sing kae iki cilik-cilik ndak. Iki Kowe nang tepung bumbu to? 2900 ndak saiki. Gek bathi 100 yo bensine 20.000 ora cucuk. Ora runner. Runner. Ngono rong dinyang. Nah, gek lek kenyang 5.000 loro. Semaput. Pera adol gedhok to bolo, genah cairan. Genah cairan iki. Iya. Tempe nasional. Sing bakal sitok kene. Oke, sitok mian. Apa sing 3.000-an sitok? Piye lho, sirmu? Sing piye? Kalau sing 3.000-an sitok. Kayak iki sing bakal sitok. Ora usah iku yae. Ora usah sak plastik larang, aku welas. Plastike aja to iki. Apa nih iki sayur aku iki? Sing dienggo perlawan iki engko. Lah iki perlawane selengkap lho ndak kok ngene iki lho. Piro kuwi? Jeroane balungamu piro? Biasa to 11, cara wak kepulai. Aja ngomong. Wakane. Pakane engko. Wakane Iki iku